Coba deloken lemari kelambimu. Saben kelambi iku duwe cerita, bener ora? Tapi, opo awake dhewe bener-bener ngerti ceritane? Asale saka ngendi? Terus rego asline kuwi pira? Dudu rego sing nempel ing label lho, tapi rego sing kudu dibayar karo planet iki lan isine. Ayo, saiki digoleki bareng-bareng wangsulane. Nah, iki lho, 100 miliar. Iki dudu angka ngawur lho ya. Iki jumlah kelambi sing diproduksi sak donya saben taune. 100 miliar. Coba bayangno, kuwi tegese luwih saka 12 potong kelambi anyar kanggo saben wong ing bumi iki saben taun. Gila tenan. Skalane kuwi wis ora masuk akal. Nek jumlahe wis sakmono gedene, mesti ana rego sing kudu dibayar to? Rego sing ora ketok, sing ora ditulis ing label rego, tapi dirasakane tenan karo bumi lan kabeh makhluk urip liyane. Oke, ayo saiki dibedah siji-siji. Sing pertama, ayo ndelok rego sing kudu dibayar karo lingkungan. Iki cerita sing wah ora enak dirungokke, tapi penting banget kanggo dingerteni. Kabeh iki gara-gara ana sing jenenge fast fashion utawa fashion cepet. Sampeyan ngerti kan? Tren ganti cepet banget, regane murah pol, dadi awake dhewe kegodah terus kanggo tuku lan buang. Akibate, kelambi dadi kaya barang sing sekali pakai bar kuwi dibuang. Nah, gambar iki nuduhake apa sing kedadean bar klambi-klambi kuwi dibuang. Ing Amerika Serikat wae, 85% kuwi pungkasane mung numpuk ing TP. Tapi deloken iki sing paling ngagetke. Kurang saka 1% sing bener-bener didaur ulang dadi klambi anyar. Kurang saka 1%. Dadi sumber daya sing dienggo gawe kabeh kuwi ya ilang musprah. Saiki ganti topik, ngomongke banyu. Industri fashion iki ngentekake selilik 33 miliar meter kubik banyu saben taun. Biuh, akeh banget kuwi. Ben gampang bayangke, jumlah banyu semono kuwi iso dienggo nyukupi kebutuhan ngombene 5 juta wong. Kabeh mung kanggo gawe kelambi. Dampake kuwi ora mung saka sampah, tapi ya saka bahan-bahane. Coba deleng tabel iki. Polyester sing asale saka minyak bumi butuh energi gede banget. Terus katun, senajan ketoke alami, jebule ngelak banyu banget. Dadi yo ora ana pilihan sing bener-bener gampang. Saben bahan duwe rego lingkungane dhewe-dhewe. Lan masalahe ora mandek tekan kono. Saben awake dhewe ngumbah klambi polyester, tanpa sadar awake dhewe ngeculke ewonan serat plastik cilik banget jenenge mikroplastik. Serat-serat iki ora ketok mripat, tapi milit terus tekan segara, ngracuni iwak lan kabeh isine. Lan pungkasane ya iso wae bali maneh mlebu awake dhewe. Tapi ngerti ora, dampak lingkungan kuwi ora mung soal banyu lan plastik, iki uga soal makhluk urip liyane. Nah, saiki ayo pindah menyang sisih liyane sing luwih sensitif, yaiku masalah etis bab panggunaan bahan saka kewan. Awake dhewe kan kerep krungu yen kulit kuwi mung produk sampingan saka industri daging, bener ora? Kayak wis kadung disembelih ya dimanfaatke wae kulite. Eits, tunggu dhisik. Kesunyataane, kulit kuwi koproduk sing nguntungke banget. Kulit sapi kuwi nyumbang kira-kira 10% saka regane sapi. Malah kanggo kewan kaya manuk unta, kulite luwih larang timbang daginge. Dadi artine nek awake dhewe tuku kulit, kuwi dudu mung manfaatin sisa, tapi justru nyurung lan biayai penyembelihan kewan. Organisasi Hak Kewan, PETA, nggambarke kasunyatan sing medeni banget ing burine. Dheweke kandhok kewan-kewan rutin digorok gulune lan sawetara malah dikuliti nalika isih sadar. Iki tenan ngelingke awake dhewe babakan kekejeman sing didelikake ing barang-barang sing jarene mewah. Lan masalahe ora mung kasangsarane kewan. Industri kulit iki jebule uga dadi salah siji penyebab utama kerusakan lingkungan. Kanggo nggawe peternakan sapi, alas udan Amazon sing penting banget kanggo donya kuwi ditebangi terus-terusan. Bayangno, paru-parune donya dirusak kanggo nggawe tas lan sepatu. Nanging, ing tengah-tengah cerita sing suram iki, ana titik terang, ana owah-owahan sing mulai ketok ing industri. Iki kaya titik balik sing nuduhake yen industri mulai ngrungokke lan nanggepi masalah etis iki. Coba deloken dhewe, gerakan anti wulu iki wis gede banget saiki. Kota-kota pusat fashion donya, London, Copenhagen, Berlin, nganti New York,
wis resmi nglarang wulu ing panggung peragaan busana. Iki dudu maneh gerakan cilik-cilikan lho, iki wis dadi owah-owahan gede ing nilai-nilai industri fashion. Oke, wulu wis ora dianggo. Terus, piye nasibe kulit? Produk kewan sing paling akeh digunakake ing fashion? Iki pitakonan gede sak banjure. Nah, iki sing gawa awake dhewe menyang babagan pungkasan, yaiku babagan goleki alternatif. Penelusuran sing inovatif, tapi ya jujur wae angel banget kanggo goleki bahan pengganti kulit sing bener-bener apik. Iki wates anyare donya fashion. Teknologi saiki kuwi wis jan luar biasa. Para ilmuwan lagi nggawe bahan-bahan anyar saka sumber sing ora bakal awake dhewe nyangka. Bayangno, nggawe kulit saka jamur, saka kaktus, utawa malah saka bakteri. Iki dudu cerita fiksi ilmiah maneh lho. Iki bener-bener kedadean saiki. Contone, ana startup jenenge Modern Synthesis. Dheweke nggunakake mikroba kanggo nganyam bahan anyar. Kluwiyane, jelas ora ana kewan sing disiksa, ora nggunakake minyak bumi, lan bahane iso terurai secara alami. Iki contoh nyata masa depan fashion sing luwih apik. Lah nek teknologine sakmono apike, kenapa awake dhewe durung ndelok bahan-bahan iki ing toko-toko? Kenapa durung ana ing endi-endi? Nah, iki pitakonan sing penting banget, sing buka alangan gede antara angen-angen lan kasunyataan. Lan alangan utamane yaiku duit. Iki masalah skala. Coba deloken, Boltridge sing gawe kulit jamur wis entuk dana gede banget, tapi pungkasane kudu mandek produksi. Modern Synthesis isi ing tahap awal banget. Intine ngene lho, kanggo nganti nandang industri global sing wis mapan puluhan tahun, kuwi butuh investasi sing gedene ora umum. Tantangane ora mung duit, produsen kudu iso nggawe bahan sing kualitase ajeg, iso diproduksi massal, lan iki sing paling penting, regane iso saingan karo kulit asli. Iku angel banget ngelawan industri kulit tradisional sing wis efisien banget puluhan tahun suwene. Nanging, mungkin cara mikire awake dhewe sing kudu diowahi. Jen Kin saka Modern Synthesis duwe pandangan sing menarik. Dheweke kandha, ana kesalahan yen awake dhewe bandingake bahan anyar iki karo kulit. Awake dhewe kudune nggawe produk adhedhasar sifat unike bahan anyar kuwi. Artine, ora usah niru-niru kulit, ayo nggawe sesuatu sing pancen anyar. Pungkasane, kabeh iki nggawa awake dhewe menyang pitakonan pungkasan. Apa masa depannya fashion kuwi soal bahan anyar lan teknologi canggih, utawa apa iki soal pola pikir sing anyar? Pola pikir awake dhewe minangka konsumen lan minangka industri, babagan klambi, konsumsi, lan apa rega sejatinya saka sepotong klambi? Jawabane mungkin ana ing tangane awake dhewe kabeh.